Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kawan, dulur kabeh Ambles Crew lagi. Nah, iki Ambles Crew kedatangan Asumbaung. Lah sing iki koyo persis asu ireng iki, Asu cili ada. Asu cili. Lah berhubung asu ireng wis ana ning Jember saiki di Ambles itu ono meneh iki jenenge asu baung iki. Lur, asu baung lur. Persis asu ireng. Cuma moncongnya iki kurang licin. Kok licin? Padha wae iki. Padha karo asu ireng iki. Nah, iki lur. Ambles Crew, mlebu Ambles Crew iki. Ada asu baung. Namanya asu baung. Ayo apa salahe? Ayo nonton videone dulur-dulur.